paring dawuh apa kabeh wis mbok tindakake rikala semono wae perintah supaya ngladi kancane wong sampun tenan niki ujute bocah-bocah Raden yo kene aku nganti perintah lawan kowe kang supaya ngladi kancane wong merga aku duweni panjangka lajeng napa panjangka panjenengan panjangkaku kepengin dadi ratu ana ing kraton Tandus lho dungu dhewe dungu dhewe iya kan pangeran pengen dadi ratu ning kraton lah terus kula sak kancane iki kena aku njaluk sabiyantumu yen mengkone aku ra kelakon dadi ratu ana ing kraton Tandus nggih kowe kabeh supaya gawe geger ana ing kraton Tandus nek niki totoane nyoba aku ngerti opane tutup napa mboten kabeh mau wis tak petung perkara apa kowe ora usah ndadak kuwatir yen mengko aku kelakon jumeneng ratu ana ing kraton Tandus uripmu bakal mulya penjalumu bakal tak turuti oh ngoten nggih dok gelem apa ora wae sago Kang nggih kula salah nggih sago mula sawo kuwi yen mengko aku munggah ana ing kraton Tandus kowe ana sak pinggiring kraton Tandus sawanci-wanci aku ora jeneng ratu kowe kudu enggal tumandang sandika hei hei menang yen kowe wani karo pawongan iki padha wae kowe wani karo aku lho lha niki sinten yen durung ngerti tepung ngono takoni sawo nganti jeng pangeran sabila karo kowe yen pancen kowe kepengin waluh karo aku pangkatku tumenggung jenengku Guna Pangreka apane jeng pangeran abdi dalem Kanjeng Pangeran Gurawangsa oh abdi ki nase jeng pangeran yen ngono memitran karo aku sapa aku kang aran Surawana Surawana yo ya iki ingkang nate pendidikan Jawa saged tiyang Surawana lan kabeh kancane wae kae Kodang. aku pemitran tak jaluk sabiyantune ngoten monggo dilajengaken Amin. Aku iki kok cubriya. enten apa Nggonmu ngapati aku muka ana ing alas jati peten. Iki ana wigati apa? wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken panjenengan ngeningi kedadosan wonten Kraton Tandus Ngenani kedadian ana ing kraton Tandus. Yes. Ana kedadian apa? Tandus niki geger gember-wer-wer Ana banjir, mboten ana lindu, klintu apa ana pasar kebo? nggih dadi Jero ana apa? Kraton Tandus badhe ngawontenaken Wini Sudan Ratu Enggal awit ingkang Raka Prabu Gendra Sekti niku badhe lengser saking Palenggan gegering kawula Tandus sami nggadah panggraita lengseripun Prabu Gendra Sekti mesti panjenengan ingkang gumami. Mestine ngono Guru Pangreka. Nah. Merga apa? Nggih. Aku Kadang Ratu Kang Mas Prabu Gendra Sekti. Nggih. Lensere Kang Mas, aku Kang Jumeneng Ratu ana ing Kraton Tandus. Mestinipun ra ngaten. Ning sebab menapa kok mboten ngoten. Sebab apa? Enggang badhe dipun winisuda
ratu ing kraton Tandes sanes panjenengan. Njur sapa kang diwili suda dadi ratu ana ing kraton Tandes? Putra pulunan panjenengan piyambak, Putri Purba Retna Purba. Apa tenan? Kabeh kang dadi kanyamu nggih yen Purba calon ratu ana ing kraton Tandes. nggih kepala sampun dipun tetepaken. Iki cilaka. Yen nganti Purba dadi ratu ana ing kraton Tandes. Iki Pripun? Gurawangsa ora ana ajine babar pisan ana ing kraton Tandes. Kowe ngerti dhewe? Nggih. Yen Purba iki pawaan wanita, nggih apa pantes nglungguhi dampar Maisondari. Mula saka kuwi, Pripun? aku njaluk sabiyantumu guna pangreka. Nggih. Piye pamrih Purba ora dadi ratu ana ing kraton Tandes. Niki kewajiban sing abot. Kok bisa? Panjenengan njaluk tulung kalih kula. Ing pamrih Purba aja nganti dadi ratu ing kraton Tandes. Bener. Wah. Niki kan kula pikiran iki. Nek upami kula saged nggagalaken Purba anggenipun dados ratu. Yen kowe bisa nyabarake Purba dadi ratu ing kraton Tandes, Nggih. apa kang dadi penjalukmu bakal tak turuti. Siap, siap. Nek wonten kula tak sowan ing kraton Tandes rumiyin. Umpami to ju menengan ratu wonten ing kraton Tandes sida Purba. Kula tak mbudidaya. Agus. Kula tak mbudidaya. Mula saka kuwi Nggih. enggal disi ana laku. Ngaten. Mapak ana ing kraton Tandes. Depan yo namit Surawara. Anggreka Sewang-sewangan andum gawe. kaya ngono. Reksanen kawilujengane Kanjeng Pangeran Gurawangsa. Aku tak mlebu pendopo. Tak wiwitane gawe geger sak jabane kraton Tandes. Kaya ngono. Pamit. Sing hati-hati. Surawara, paring dawuh kowe wis keprungu dhewe. Calon ratu ana ing kraton Tandes. Iki Purba. Mula saka kuwi. Aja nganti Purba iki dadi ratu ning kraton Tandes. Kawenen geger kraton Tandes. Sandika dawuh. Sandika dawuh. Kowe iki lho dolap. Ngetono sampean. Sakane pendhuwur kene iki mikir. Ya padha kene yo mikir. Diwenehi pakaryan Jeng Pangeran kok gawe geger. Yo. Mulai sedelok pamit anak bojo, mati-matilah nek wis pamit. Oh ngono kan.